Mandek kau, Squid, aku akan menyelamatkanmu, tak pelintang cangkemmu. Matane iki apa mlebu lambeku? Squid, kowe urip apa modar? Cepet. Ah, sik urip, tilek alon-alon, alon-alon sampai kolu. Dapet apa kok plintengne lambeku? Sumpel silit. Matane aja gilani kowe, mosok sumpel silit kok plintengne lambeku. Sakjane aku nulung kowe dari serangan berbahaya. Rondo Semok. Lah, diserang kuwi aku malah manut, ngono malah kok halangi. Alah, tenan ye. Lah, urusan rondo tak atasane, kok rasah ikut campur. Rondone duwe ingon-ingonan beruang laut pemakan titit. Apa peraturane kemah ning kene? Kudu waras, ra oleh macak gendeng. Yen gendeng, kowe engko bakal dicokot manukmu. Nyokot kok dadak milih. Mergo iki beruang laut sing ganas banget, senengane nyokot manuk, apa maneh kaya manukmu sing durung sunat, mangkane kowe ndang sunato. Saiki kowe wedi. Gombal amoh. Ya wis lah no, sebagai wong tampan dan pemberani, aku tak manut aturane kene. Ya wis, aja macak gendeng ya saiki. Wong gendeng teko, bersiaplah kowe diparani beruang laut. Squid, aja guyon. Aku ora guyon. Mikiro. Squid, aja ngono. Mikiro. Squid, aku wedi. Aku wis teko. SpongeBob, kau harus mengeluarkan tongkat sakti dari Tong Taichong. Tongkat sakti penghalang beruang laut yang ganas. Saiki manukku aman, ora bakal dicokot beruang laut. Kowe ngentut. Hahaha, dasar bocah pekok. Apa enek bunderan ngono kuwi iso melindungimu dari serangan beruang laut? Beruang laut gething karo topi miring. Alah tae, aku ora percaya. Iki lho, delok njajal topiku miring. Hahaha. Waduh, gawat. Timbang modar lebih baik kabur. Kuwit, kowe sik urip. Aku sik urip. Diomongi kok ngengkel, manut to aku. Oh, tenan, manuto, penak-penak. Alah tai kasuk, aku ora percaya. Mendingan aku kabur dari sini. Ojo Aja mlayu. mlayu. Aduh, dapet tenan. Diomongi aja mlayu kok ngengkel. Ya wis, tak mlaku diklang. Kok malah jengking. Ya wis, tak murep. Murep ya diserang. Sembarang kok ora bener. Pokoke manuto aku, penak-penak. Gawe bunderan kaya iki. Malah gambar kotak. Alah mbuh, aku nunut bunderanmu ae. Matur suwun, kalian telah menyelamatkan hidupku dari kejaran Bang Titil.